Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapriye kabar rencana sedaya. Mugi-mugi tansah sehat walafiat lan tetap semangat sekolah daring nggih. Kula moderator saking kelompok kalih kelas doso IPA 3 Bahasa Jawi semester kalih. Ingkang terdiri saking setunggal Bermantia Trivera Yuda, kalih Cesia Nasma Mutia Putri, 3 Dela Ayu Ramadhani, sekawan Dian Septo Satrio, gangsal Divya Arfanti Syahrina, 6 Divya Aulia Agustin Fitrianing Rum. Ing video niki badhe dijelasake basa rinengga, yaiku pengertian, fungsi, jenis-jenis, lan tuladhane basa rinengga. Apa iku basa rinengga? Basa rinengga asale teka rong tembung, yaiku basa lan rinengga. Basa tegese basa, dene rinengga tegese dihias. Basa rinengga yaiku karangan kang kalebu susastra rinacik mawa basa kang endah. Utawa basa rinengga yaiku basa sing dirangkai janta cara tembunge digabung karo tembung liya. Biasane digawe ana ing acara pandhalangan pranata-cara, sambutan, temanten, pengetan taun anyar. Fungsi basa rinengga yaiku setunggal. Fungsi kang utama yaiku nambahi kaedahane ukara kasebut. Kalih, supaya bisa narik kawigatane lan nyindhihake tembunge, supaya atine wong sing ngrungokake seneng. Panggonan basa rinengga. 3. Basa rinengga ing acara pendhalangan utawa biasane ing pagelaran. Sekawan, ana ing sambutan tedhak sinten, pengetan taun anyar, lagu, lan karya sastra kata cerkak lan geguritan. Jenis-jenis basa rinengga. Tembung saraja, tuladhane Bapak mrika parung sambutan namun cekak aos amergi kesesa tindak dhateng Jakarta. Tembung entor, tuladha weteng karet aja sok diet mundhak lara ing awak wis ta disyukuri wae apa-apa leh maringi Gusti. Wangsalan tuladhane balung klapa etok-etok ora ngerti. Paribasan tuladhane ana catur mungkur artine ora gelem ngrungokke rerasan sing ora becik. Bebasan tuladhane adigang adigung adiguna artine ngendelake kekuatan kaluhurane lan kapinterane. Rencang sedaya namung niku sing saged kula sampaiaken. Yen enten salah pangucapan nyuwun pangapunten ing panjenengan sedaya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.